Belanja minyak lan pertepungan gawe dodolan poso. Halo Cah, kontene Mbak Titin dina iki ape blonjo. Ayo melu aku blonjo Cah. Wong wedok nek nyekeli dhuwit ya ngene iki sing dipentingno blonjo butuhane bendina. Iki ora blonjo saben dina gawe mangan Cah. Iki ape blonjo gawe dodol mitir posonan iki. Blonjone isih sekitaran desa kuwae. Blonjone kene tempate nyaman. Ora kalah karo Alfa Cah. Regane ya miring, tapi dudu wonge lho ya. Iki njupuk gula lah kok bolong dadi tak ijelno njupuk sijine meneh. Lah aku kok kaget takok kacang sambel regane kok larang Cah, seprapat ae teko 10.000. Lanjut tuku ndok ape gawe isi martabak. Ora kari tuku plastik ape nggo gawe bungkus sayur, kolak karo nggo bungkus es Cah. Ora krasa olehku blonjo kok ya semene iki. Blonjo ngene iki ae lho kulis ngentekno dhuwit. Ape tuku lenga Cah iki takok regane lah kok ya lumayan larang. Mundhake kok akeh. Ngene iki piye rega bahan-bahan mundhak kabeh nek ape dodolan ya bingung. Ape didol larang sing tuku wong desa, didol murah ora entuk apa-apa. Biasane nek musa wong desa iki njaluke murah tur enak. Hehehe, mungkin ya ora wong desa tok Cah. Biasane ya angger wong karepe ya njaluke murah terus enak ya. Lho iki lho kopi khas daerahku. Kopi iki jenenge kopi lelek. Ning desamu ana apa ora Cah? Ku blonjo wis bar, iki karek bayar. Lagek diitung terus bar iki langsung dibayar.